Tipe-tipe orang berpuasa. Cek. 1. Wonge lemesan. Ki jam piro toh? Kok lesu tenan? Aduh ya Allah. Mau bengi ra sahur. Dua. Wonge sok kuat. Alah, kok ngono kok lek gaya tenan kok siji. Mau ya sok kasih teng lho kok lek lemes-lemes. Kok ngono ra iso. Ki lho, delok keke. Di loro, telu. Kok ngono ra iso. Kok sisan iki. Wah, sang kok ngene kok ngabot gaya poso. Kok mata dikok ngene iki gara-gara sombong ro Naomi ro Camelia ya Allah. 3. Tapi ono lho sing sok ngerem gibah. Sadaqallahul azim. Mel. Ono info Mel, ono dudu anyaran Mel. Ya Allah, ganteng Mel. Dudu anyaran ganteng Mel, wis gelem. Aku gelem kok masuk ora gelem. Astagfirullahaladzim. Aja ngono ku iki bulan puasa nje. Aja aku kok ora. Ya. Wih lah, no angel iki no info iki. Info apa iki? Wis. Apa jane jel? Dudu anyaran. Sapa iki nek dudu iki lho? Iki ya pengen krungu ta ya. Dudune Pak Man ya lho. Sing ganteng dhewe ya lho. Pak Man, aku mun aku reti ngawur kowe iki kan duwe elelak wingi mung boncengan wong loro aku weruh kok kowe ngawur wae. Oh, kae iki bagus, sugih. Ya Allah. Poso-poso do ning kene marai maksiat. Balik. Kene ajak gibah wae. Payah. Empat. Sedina-dina gaweane ping turu terus. Naomi, assalamualaikum. Now. Nanti to iki? Kok sepi ya? Naomi, Masya Allah, gaweane mek bitang wae. Tai, arep saka buka apa ora? Lima. Si paling bucin. Yang besok ameh buka nanti iki. Oh. Oke. Yang wekmu gede ora? Gandule yang ngeres men pikirmu meh tak ge es buah. Ya wes besok yang dadah. Ojo dadi tiru ya. Ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya. Golek penake ya. Marhaban ya syahra Ramadan ya syahra siyam. Marhaban ya syahra Ramadan ya syahra siyam. Selamat datang Besok mau bulan